Saking dalu sege mawon. Yo yo yo. Hey. Wayo.
Jos takoni jos saiki. Jos, tenan. Gerimis sing rame ngene lho ya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah mugi-mugi mau minangka saratok sediluk to. Sediluk ae ya Mbak Aja Adam ya. ngejak kancane ya. Engko ndak penontonnya buyar. Penontonnya buyar ya iya. Terus Awak dhewe dadi kolak ya iya. dadi kolak. Dadi kolak Ora. Napa? Gado-gado. Gado-gado ae enak ya. Wilujeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sedaya kemawon para pamirsa. Nggih. Ingkang saking terlatah pundi kemawon mergo Nggih. kahanan iki manggone nang Jumbar ngene ya Mbak Jember Iya. nggih. Acarane niki syukuran. Syukuran. Adikku dia juga adik Farel. Adikku sedih syukur dongane mugi-mugi pinarian kesehatan. Amin. Tambah pinter, tumbuh dengan Amin, sehat pokoknya nggih. nggih. Pak Mehmet ya. Nggih. Pak Mehmet nggih. Oh, mboten karo. Nggih. Apa neh iku ya Allah. Heeh. Pokoknya ngangge hormatan nggih. Nggih. Pak Eko ya. Pak Eko. Pak Eko. Leres kali Iki, Mbak Bu. Ainai. Sama dong. Aduh senengane lali ngono ta. Aku ya lali kok. Hai. Oke. Ainin iya, Dek. Heeh. Iya pokoknya. Iya pokoknya kuwi sembah nuwun nggih sampun kersane bali kula sak kanca mugi-mugi berkah barokah rezekine sansaya mali barwah. Ya tas seperti mumpung rame-rame Mas Agus. Sik ya. Pak Mas Agus. Sabar. Oke. Nih. Lagunya apa ae? Yang dari bawah. Pasukan Bulus. Wow. Kluna, yang penting nyatane cinta merah jambu di jenderotok Mas Agus. Iki tali kutang Mas Iwan. Oke, diaturi setunggal blok setunggal. Nggih. Kalau sonten ya Mas ya. Nggih. Pas dangdutan urang kebayar mang ya, Cik. Dereng. Saking Mas Kaji. Saking Mas Kaji pokoknya. Mas Haji. Kaji berkah tani ngono ya. Mau ya. Wonten tombok kangen sing nyanyi kudunya berdua, sing paling cantik ngono. Iya. Aku rumangsa gak Aku cantik. rumangsa ya gak mundur cantik, deh. aku ya apa mundur ae aku sing cantik ae. Jadi gue cantiknya Indonesia. Iya. Ayo kan nyanyi. Cus yuk Mas katoran tombok kangen yuk ditambah nih kangen nih. Still fan-fan yang ada Di serut malam hari ini. Oke. Oh enggak. Enggak cus. Berjual biasa. Mintanya berdua soalnya. Eksa ayo. Gedut.
sudah, terima kasih. Oke, sampun wonten tambah kangen nggih. Masih Mbak Rom. Ya wes siji wae iki, ya wes cukup ya. Heeh. Ya kayaknya ya iki sing Mas Haji Oh kuwi. iya, sebenarnya ya Mas. Apa kuwi ating sini kok tulisannya wakil ngono Mbak In kok surat izin mengemudi? Boleh, Oh, salam dari kalangan Bolotani dari Mas Kaji Farid Kelakang Gembong. Cinta tak direstui, cinta tak terpisahkan bojo loro. Minta dinyanyikan cinta tak terpisahkan versi DJ, minta artis BM2 supaya mereka duet mawut. Dan lagu ini untuk Mbak Naila, Naili dan Umairuh. Oke, mungkin katuran nggih. Apa? Tak singgahna ya, tak singgahna ya. Mungkin menjadikan contoh yang tidak baik. kancane nek Lagu ngono. me umbruk-umbruk Mas Kaji, mesti Mas. duwite sampean nggo daftar kaji neh iku mesti iki. Iso ae. Mun kula aturin niki nggih tambah kangen nggih. tambah kangene sampun. Lunas nggih. Lunas dong. Oke. Niki tak ngaturi pamulya saking apa ya Mas Edi hamba Allah ngono jare Oh, kok. nggih hamba Allah. Wonten stasiun Tugu. Oke. Coba lah Mas Edi bernyanyi. Ya. Spesial WML yang hadir malam hari ini banyak sekali sokongan teratah kudus. Saking Serut Piambak. Mas Agus. Saking Pati Kota. Andre. Yasera, Ciki Boy. Saking iki pasukan Lek langit, lek Bodong. bodong lukaran, lek mudek mang teko bora Lek muda teko sijine wong sapa? Alrubia. Alrubia. Pokoknya. Mas Agus Vera. Iya. Yuk, Mas monggo. Ali. Ibu-ibuku mau unyi. Hai. Ibuku sing nang ngarep wal iki wis kaya persis Nekane pengajian. Nah, tak aturi nggih Bu nggih, monggo. Jus stasiun Tugu. Ajesi jangan mengantuk. Asik. Generasi. Mas Damien, kamu di mana Mas Damien? Iku Londo nang ngarep deh, Mas Ali. Mas Londo. Om Kuat. Pasukan Bulus. Tivan, Mas Adi, Mas. Denenggar. Nalikane aku pisan ketemu kapan tapake siramu pamit aku pamitmu bali nyang kudomu
ampun. Tunas ge. Tunas. Mungkin lagi nonton streaming Iya, halo. bareng LSOT, ngopo WM Blackpink, ngopo Kantong Channel, Apa Hashim Londo. Iya Mas Wondo, wis pokoknya wartawan-wartawan malam Banyak. hari kelumpuk ya Nah, saya. Ya, ngaturi tuh rumah nggih. Wonten muara hati, Mas Sari klasikan dulu nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Juga buat adik-adikku yang hadir, Iboy, Andre. Iboy buka maskernya dong. Ho, Bapak. Kok so? Nah, tulisannya enak wakil. Oh iya, loh, Dek. aki ya. Nah, coba buka maskernya Coba buka sayang. masker dong sayangku. Kok nggak mau ya Gak sayang? mau, wah Wak Dewi semaput malah. Ganteng banget Ya wes, ya wes, ya monggo cus. Ayo, Ih ganteng tenan anak iku ora iku. tanya nyeke ya. Iya dong. Lama banget gak nyanyi lagu ini loh ya. Iya, lama sudah kependam. Spesial dek dia ya. Iya. Yo. Hey. Dirimu ku bagai perahu kayu yang terombang ambing di tengah laut biru. Lajuku hilang terhempas arus gelombang karena kini kau tak Hey. sayang. Panganane Mas Damien iki. Ayo. Ah. Ku mencoba arungi samudra, menyatu mencari
Wow, sudah lunas Nggih, ya Dek Dia ya. lunas. Spesial Dek Dia yang tadi siang minta ada Iya. Marati juga buat adikku Iboy. Cik ganteng ya sayang. Iya. Juga di Andre. Stop. Kowe sing Jenenge marah dungune ngono kok Andre, kowe kok Andre. Bos kerupuk yang dari Kudus juga hadir. Halo, Bos. Yuk monggo dilanjut ada gerigis ya. Nggih, saking Pak Saking- Sukari. Pak, matur sembah nyuwun pun diparingi nggen mandi. Mandi, nggen pipis. Pipis, pokoknya ora wedi nganu ya, Cin. Belet pipis maksudnya. Ngono lho, Cin. Mbak Rom, bos kerupuk. Bos kerupuk kelanginane men. Mantek. Mbak ora ro senengane. Mumpung ketemu gak isa, ketemumu iki lho ora sering-sering. Heeh. Ya, apa? Umpama lagu Cino ya iki. Ya. Ya wis monggo Mas Ari gerigis ya. Yo. Ayo, siapa kamu yang memilih yuk. Mei, iki padahal mbak randumu iki. Wonge maca doa maca. Mau nyew. Om Kuat mau kemana Om Kuat? Asik.
Dek? Pak Sukari, betul. Kedawan. Kedawan, Pak Su. Pak Sukari sembah nuwun nggih sampun timbo isangune pun di Nggih. menehi papan panggonan nggo pipis, Pipis, tinggo mandi. mandi. Lah mugi-mugi berkah barokah nggih Pak nggih. Amin. Lemah teles. Ya Allah sing balas nggih, Pak. Ayo Mbak Iin nyanyi kasunyatan ya. Ya. Iya toh? Ya. Nek sing nyanyi kok nek ditinggal mulai lho. Wah, papat kowe nyanyi Woi. papat. Merah jambu, Tali kotang. Sabar. Ora masalah. Nggak apa-apa. Ya, kamu kan wanita kuat. Iya dong. Ayo Mas Ari, cus. Wonten kasunya tas wis di antri ya. Ya, awas kowe boy. Karo aku karo Arom tak gelem buka mulai ndi kowe tak buka dhewe. Gak usah. Tak bukae sing isor ah. Sing isar. Sabukan bara. Masuknya masker. Oh alah. Kok sabuan? Say. Awas kowe boy tak inteng-inteng karo Arom kowe. Gue tandain lo. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding Raya. Puranen aku wis ninggal ke sliramu. Maaf ya Andre. Nanging atiku wis dudu duwekmu. Gusti tansah krungu apa penyuwunanmu. Muga kowe enggal entuk gantiku. Ati durung lila kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing Wis cukup lalekno timbang atimu lara. Mergo rasa tresno ra iso dipeksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya. Rasa tresno kang sanyata yo mung siji kanggo sira. Hey ha sir. Hey ha hey. Ha hey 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 ha ha. Hey ha hey. Hey ha hey. Hey ha hey.
dilakake. Ra iso goyang ngono Aku nang ya wanangan Oke. ya. Iya. Aku lan kowe kepisahake tresno. Aneh sambung. Rai mending rapate iso goyang ngene kok. Anang, goyange ya ngono koyo nang panggung ngono kok nang. Balung tuwa Lho, jare. ani lagi pirang tahun jek tuaku. Wah, kowe dinyek nyeng. Nyeng kowe dinyek balung bojone tuwa dhewe nyeng kowe lho. nyeng. Ndi Balung tuwa menyeng. jare. Iya tuwa ndek iya. Oh, iya, Iya iya, bener iya, dek iya. brodong kak Rom. Iya sesuk nganu lah. Les privat tak sesuk. goleke guru sing iso musir ngiwonengan Iya. arep guru ya. Mas Hari, lagunya ada Tiada Mas Hari. Oke. Terus apa yo mau ya? Kertasnya mau. Iya iku Mas Agus iku mang Iya, ada Terus Tiada. Mas Agus neh. Mas Agus, terus Mas Iwan, Siwan. Bos Kerupuk. Bos kerupuk. Ayo wis hafal ya. Ayo sudah nyanyi Dek, ayo Dek. Iki tower kok Rom. Dek kan gak tower ah. Mas Edi karo Mas Edi. Nabila kan dek kak. Panotyayu utama ngambara rumi kusuma bulat langalang brangata agawe sang semi nolong Mas Edi Duet mas. Sepulir pahit matu. Ayo mas. Lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning makasih Mas anggukah rasa Mas Iqbal ngambar arep jiwa katon memanis setar mekar lan melati rinonje katon kinalung dak gantiane jagat katresna Tiada yang lebih indah, Makasih tiada mas. yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu. rembulan kang sumenah nyekseni tresna kang tahu tenan liya mung sira sayangku Wayu Manggala lagi Asik. cabut sih Mantap sepeda yang punya Rizky Tanalo Hey, Asik. ha, hey. Hey, ha, hey. Mas Edi Hey, ha, hey. di manakah kamu Mas Edi? Di itu loh Hey, Di mixer. ha. Bodong apa mulai Ya. bodong. Hati lek. Gambar arom dan kuciwa katon memanis sekar mekar lan melati nonje katon kinalo Asik gantiane jagat katresna. semuanya goyang ya Ha, hey, ha. yang lebih indah Hey, ha, hey. Hey.
aturi langsung duet karo Mas Zedi ya. Nggih, sampun Ingat lunas. waktu ya. Ya. Mas Agus, Mas cinta merah Agus, jamu cinta ya. merah jambu. Oke, diputer Mas Ari monggo baik. Ya. Monggo. Ada cinta merah jambu. Oke. Tasnya rame ya. Rame Pokoknya sekali. ampun do langsung riyen Bapak Ibu Kang Mas Bayu, adik-adik. Nggih. Tunggu aja sampai ketupreknya Rampung. Cus. Asik, sarua Mimi Dot. Oke, are you ready? Where? Hey. Ayo, Tro. Where? Asik. Where? Ayo, Tro, ajarin kita. Where?
Kowe kurangan mubeng mencolot manga sing lewat dalan pintas mang senenganmu. Iya dong, apa-apa sarwa tak kayak pintas kok saya, apa meneh kok Apa? joget.